matur sembah nuwun. Wis jam 2:04 Petruk agi metu. Ning ya ora apa-apa. Nek Petruk metu jam 1 mengko ya dipaido. Dikira wong lenang ora waras. Alhamdulillah. Nuhuni dawuhipun para warga masyarakat ing perumahan CGI kalian GMA matur sembah nuwun nderek memuji lan ndedonga. Mugi-mugi warga masyarakat ing sedaya mawon kalebet sumrambah wonten usanipun warga masyarakat ing padukuhan Cepaka Jajar. Mugi-mugi Gusti tansah paring kacekapan, tansah paring kaberkahan mewah Gusti paring kasembatan menapa ingkang dipun gayuh lan menapa ingkang dipun betaken dening warga masyarakat ing Cepaka Jajar. Allahumma amin. Wayahe nyambut gawe ya sing tenanan. Oh, laporan masuk transfer 100.000 nggih matur nuwun. Saking Mas Sutik. Ki nandhake ya cen berarti apik tenan mau Mbak Viale nyanyi ya. Nek totalitas ki ya mesti dihargai. Ngono kuwi menunjukkan etos kerja. Ditingkatke akhirnya profesionalitas kerjane krasa kanca-kanca le nyambut gawe ya gumyak regeng, gayeng regeng, seneng. Sartane adoh saka rasa sengit ya. Ya ana umpama salah siji sing gelo kuwi gawane menungsa mboten napa-napa. Gelo misalkan ora dikon bawa ngoten niku mboten napa-napa. Gelo niku gawane menungsa. Ora apa-apa. Wonten WA malih menika saking Sugeng Dalu Mas Petruk. Kula nonton lewat streaming. Mugi rahayu kawilujengan nyuwun sinom yamat. Mboten sinom Persia mawon niku. Pun dawaken si kucing. Nggih matur nuwun. Saking Bapak Suroso Sawangan Magelang menika ingkang WA. Nggih. Matur nuwun. Nah iki ya dirawuhi karo Bapak guruku ya pepundenku. Pipane arep tak nyang wis jare. Wah jare sen. Monggo. Ngaku lah. Aku takon rega ki terus aku ngilang ki ora kok piye-piye. Aku ngitung wetonku sik. Tak cocoke tak gathuke karo wetonku. Wah, cocoke iki dawane 8 cm. Utawa 17 cm. Aku meng 11. Karo 13. Ya berarti dereng cacak ngaten lho Mas nggih. Dereng ketemu jodone. Kadetes mak aku nyawang slendang biru. Lelongane medok latar kasihane ngaku kebaya metu reng. Heeh. Kok ora seragam. Agek dilondrekke gak, Truk. Sanane sik eneke sarung ya wis aku bebetan sarung ngene Pak. Iya. Sapa iki mau sing nembang? Lho, nek selendang biru kuwi bareng. Kur. Ya. Iya. Lah karepmu sapa sing arep tok kon nyalirani iki? Iya, Mbak. Wah, Mbak Yanti, Truk. Oh ya. Idak-idak nambani gelane mau. Wes, ora kon bawa ora apa-apa. Anyel. Ora ngawur ora ngrusui to, Reng. Enggak, Mbak?
Ya aja wirang aja kepiye-piye ya, Reng. Ngapa? Ya ora kok teges ngina ki ora ning kabeh kuwi ana semune dhewe-dhewe. Semumpel, Pak. Iya. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among. Lho. Fungsine Petruk ki nuntun. Among ngenaki. Yantel. Hati. Ora sok sembrono to. Kuwi dijarak kuwi matruk. Ah iya dijarak wis semono. Lah aku ki nek laras ki malah ngodho heboh. Oh. Selak sing jaipong. Men. Iya. Nora tekan. Nora tekan batin setiamu. Mangga sareng-sareng. Ya ngono, Mbak, ngono. Monggo sareng-sareng. Selendang biru ditibake tetapan janjimu selendang biru ni nyanyi nyang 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 ya apa pelayan ya Reng Tetapan janjimu selendang biru awe Iya ana pamundutan Reng. Sinam Yaman nyamat. Oh iya. Saka Pak Suroso. Aku ki jane wis jelek karo sinam to. Lho. Sinam ki tembang tradisi kuwi ki ngudang. Sak umur Bagong ki cocoke iki tembange sinam. Wis ora. Micil kok aku. Lho kok micil? Kelingan dalane. Ya kok sak-sake rumah saku nek ngomong lho. Mijil karo sinam ki nom mijil. Nek sinam ketuan kanggoku. Oh ya wis. Dadi sitane apa? Kemijilan. Mijil. Oh ya mijil. Iya. Sapa sing takon ngono? Mbak Via lah. Elok. Jos kok tenan. Tenan. Kebakaran. Orang ngregol-ngregol kok aja Mbak Via ora ana. Ya nek le suarane apik ki apik ning panjenengane agek ora kerenan penggalihe. Ngono lho, Kang. Ya ora tendensi ngono omong-omong ki Reng. Maksude nek Mbak Via nembang mijil ki ora cocok. Ngopo kowe? Ora ana wong nyenggol apa-apa kok. Iya. Mamak wis? Ya. Mijil ketoprak. Oh ya. Gironge ki wis do tak cepakke. Oh ya. Pira gironge? 3. Oh ya. Lho kok sing ketok ming 2? Sing siji goib. Sing siji nyambi ning Jalan Kapas kono, Reng. Dadi ngawur tenan Bagong ora. Gironge. Ya, Bu. Mijil oprak ketoncang. Apa? Ketoprak. Oh ya. Penake iki ya sing ngene-ngene iki, Kak. Iya. Ya. Tapi yang Sik dicocoke cakepane iki apa? Duh biyung mangi ya aja terus eling. Lah ngelingke apa? Ah iya ya, Kang. Heeh. Ngene iki kelogisan, Leng. Ah iya, logistik iki barang anggapmu. Logika lho. Lah ya logika ya logis ngono wae kok ora. Heeh. Ganti cakepane gironge. Apa ngono? Oh ya. Balane Bu. Ya.
Dewi yang Apa? Lho kok meng pisan? Pisan pindho no lho Mbak Yono. Ah pindho ya, Tru. Oh, sengenono sisan ora. Sapa sing ngajar-ajari pisanmu? Pardi mesti, ayo. Kurang ajar kayak pakdemu lho. Pakdeku kae. Wingi aku mampir nang omahe liyane nyoto aku meng kelamet. Blas ora diterteri. Oh ngerti wong bar mayang ki ra ya saya ngantuk aku turu nang mobil. Heeh. Aku maro-maro digugah. Ayo mulih yo. Lho iki sing gugah aku ki lambene wis klimis kae bar mangan soto. Kowe gelo. Jan wis ngeli ora jamak. Iya. Nana. Oh, ya. Wis wengi, cakepane wis wengi. Wis wengi. Yo. Jam pira? Ora. Bedebah to, Reng. Apa? Diomongi wayah apa iki? Wis wengi ngono, Pak. Ya semen kuwi wiyaga sing merang kampuh jingga. Wah iya. Iya. Ning sing penting ora oknum wiyaga lho. Ora. Oknum wiyaga anggepe apa. Yo pokoke cakepane sing logis, Pakde. Oh ya. Kan lu lama di Jakarta ya. Iya. Sing muni meng ngono tok. Ha iya. Ora apa-apa ya. Liyane kebatinan. Heeh. Nek ora wong lantip tenan sengara paham. Iya. Telepati kang. Heeh. Intercom. Iya. Dadi iki intercom Reng. Iya. Dadi yoga karo penonton iki do nganggo helm kabeh. Ha intercom kaya. Iya. Enggak, Mak. Mau liyane do dinahi nyeket-nyeket. Heeh. Ya iki men rata mbok ya Butarni diciprati. Mbok ya nyiduk dhewe rasa ndak tak diciprati. Nganti kaya dit ming sithik. Lho dit sapa? Lho. Wong semen iki ra mesti nggo dit kabeh. Oh. Lah karepmu terus dhuwitmu ngono kok sirek kok ora. Anggepe. Tasku isine ming fresh kereng. Tak omongi. Nek ora ngandel bukaan wis. Ora ana dite babar blas. Ya ora apa-apa Gong diterima ora. Heeh, Tru. Iya. Ming 2000 minggu jaga mandek pom tak nggo nguyuh. Pememper kaya ngono ki ora. Men wis. Ya. Mangga. Ya senggakane iki nyemoni Pak Pardi dhewe jane. Ya ngapa? Ya kowe mau irisan tempe mae cerak ra ngampirke. Iya. Oh guna ngerti aku ki turu ning mobil. Kok ya ora digugah. Ayo makan dulu yuk. Ora ya ora ngono. Lho aku ki ponakane, Cek. Lah iya nek wong turu ki ora mangan. Aja nek wong tuwa tak plotrokke isan. Sabar Kong. Aja dipisah. Aku wis biasa anu Reng. Ngapa? Nek pakdeku ngalor ki wis pokoke tak ajari Fragmen. Weh, kok tak ajari? Maksudnya tak ajak
konsepan pramen. Wo ngono. Heeh. Dadi Pak Pardi tekan ngomahku ku wis, "Wah lah iki Prabu Baka." Aku wis ngono. Iya. Terus dhek yo melintir brengos. Ah iya. Gak terus ngene iki. Ya. Ah pramene dadi ora Prabu Baka. Lah apa? Tukul Rahwana. Ayo. Iya. Monggo. Sik, Butia kentenan kok ya. Iya. Dadi ki tembange ra pirang-pirang pupuh. Iya. Gending akeh. Iya. Ora mau ya sak karepku to ngapa kok. Sabar Kong, sabar. Wis men. Kok konsalto. Iya. Ning aku wegade ngedeke Mas Pardi ki. Lah ngopo? Wong iki ndremes banget e. Monggo aku ora cekelan dit iki saiki yakin aku. Iya. Oh, Via ya wegah. Butia. Siapa sing ngempul kareng? Sik, siapa ta kae? Oh. Siapa ta Kang? Putranipun Bapak. Kok korban istri? Sik iki kok ora. Iya. Ning aku mesake lho, Reng. Apa? Karo aku to. Heeh, karo sing bedhug kuwi barang. Ya wis sing wis ya wis. Ya mung isaku karo Dik Yusuf iki mung ndonga ya muga-muga nek pancen kuwi dadi darbekmu rak ya sesuk bali. Heeh. Ah terus kuwi tak ajak ngemi ayam. Iya, tak bayari. Ora bayar dhewe-dhewe. Mesake tenan wis kahanen mesake kok takon bayar dhewe-dhewe. Lho, lah nggo Dit, nggo apa? Mong aku mengesaki 5.000 kae. Monggo mie ayam 5 porsi iki. Lho kok 5 porsi wong telu kok. Lho, lah sing ngempul kuwi entek telu. Iya, bali kentekan bensin reng mesake aku. Sapa kuwi to? Heeh. Kowe iki aja sak ngece, kowe engko nek kentekan bensin genti lho ora. Lho, kendaraanku solar kok. Oh iya. Aman dadi. Ora kaya mobile Putu Dewa kae. Wis gleleng ta Putu Dewa. Iya. Delalah dewane Bathara Yaya Madipati. Kemah peresmian gedung. Iya. Telaske, Bu. Iya. Bener senggakane apa gerongane. Iya. Yo. Donge iki sing keloro iki swara lenang kok, Gong. Oh ya, prayoga. Ya. Aning wis kebaca di wiwiti Butia. Ora apa-apa. Ora apa-apa, mung kari neruske, Kak. Sapa karepmu? Ayo, Mas Andin. Andin Joko Waloyo. Kok ngrubah jeneng sak geleme dhewe Rumah Sakura. Mas Ucok. Iya. Ucok nggon game GTA ka lho. Oh iya. Ucok Baba, yuk. Ayo, Jos. Wah, jan mau sore energik banget ya kuwi Mas Adi sing joget. Iya. Pangi
Gentenan ora? Ora, Mas Adi ya Mas Adi. Iya. Ayo, Jos. Ucok. Iya. Apa to cakepane iki, Gong? Hah? Cakepane. Ala sing cakepan balonku ada 5 kok, Mikan. Oh, ae. Jare mijil kok ya. Lali iki ya wajar. Wajar. Menungso iki kedurungan ina, lali, salah, apes lan mati. Iya. Oh ya ora ndidit barang. Wah iya. Aku duwe kok. Ya wis berarti ora tergolong. Wah iya. Yo. Gusti Dundet dundet. Dung tak dung. Tak dung dung. Bae peduan. Menak ya, Reng. Menak. Iya. Dasare kendangane. Ya wis. Bekas pengendang ketipung. Ngawur ora. Dasare selentremane selendreman 120. Iya. Ginastel. Keleo sedeng. Kok le remeh men kok keleo sedeng. Wingi bar tak sowane kok. Ngapa? Tak jaluki tanda tangan. Lho. Tanda tangan apa? Lho, permasalahan sing sedang hangat diperbincangkan iku lho. Waduh. Ayo, sapa sing entekke? Mama Tarni. Oh ya. Oke. Pasangannya karo penyelentrem. Iya. Jane Pak Ipung iki gelem lho nek kon ngempul reng. Lah ngapa? Ning dhek iki nyocoke, alah le mengkari slentrem kok. Tak nyelentrem wae aku. Lho, slentrem napa kecer Pak Ipung aku kaya ngono. Iya, ya, Bu Tarni ya, Kang. Heeh. Apa? Bukot berbunga. Oh, iki lagu mau kok bukit kok bukot. Siapa sing nulis? Mister Kemeruh siapa lagi? Tipu. Heeh. Iya. Dirada metu kok dirada metu ora. Iya. Iya, Kang. Nembang, Gong. Oke. Siapa sing tekan nembang? Ayo Mbak Via yo. Oh ya, Mbak Via. Lagune apa? Ora ayang-ayang ora. Oh iya. Wis pokoke kon ngadeg. Heeh. Sepate apa, Gong? Ndasmu. Ndak. Ndak pundi ora ndas. Oh yo. Aduh. Sepate apa?
Ya kuwi mau. Oh ya. Ndak pundi mbak kayu ala mbak yo badhe tindak pundi. Katingaran ala mbak yo ku tindak ora numpak taksi. Dewe ana apa kira-kira mbak yo iki ora wete. Atine bang kula nganggur kula gelem ngancani sampeyan nang tengah mati. Nyonyong naga sasra. Apa kuwi? Lho. Sik iki wayangan lho, ora kesenian Papua lho. Kok Papua to? Lho bareng sing ngadeg iki kok turung. Iya. Sugeng enjang, Mbak. Oh iya. Sugeng enjang. Nggih. Sugeng enjang ning sapa? Mas Bagong. Diomongi kok ngeyali raki-raki. Lah kepiye to? Kowe kuwi lho, nembang nggih, Mbak. Tembange mau mere. Apa? Mbok sing jelas. Keseng-keseng pada nonton ning Nina. Iya. Senam kuwi, Gong. Tembange anu we, kangen. Oh ya. Kangen. Heeh. Oh, balen apa kangen? Kangen sing lagune Dewa 19 kae. Udu. Kok. Iya. Aletek lek kecemplung kan ngono kae to. Iya. Oh nggih, balen. Ya. Disendikane, Mbak. Iya. Sendikane. Balen, lagune balen, Kang. Heeh. Meng lagu. Meng lagu. Iya. Heeh. Sing request ki sapa jane iki? Apa nonton nggih? Bapake sing lenggah ning kono-kono mau lho. Iya. Balen, Pak. Nggih. Balen. Balen nggih. Balen nggih. Oh nggih. Karepe. Aku ora mikir aku. Lah ngapa tak pikir wong ya urusanmu, Pak. Niki duet niki kalih sinten? Mosok Mas Adi. Pak Pardi ya. Mah liyane Pak Pardi gak aku. Larangan adalah perintah. Pak Pardi ki ngono, engko tak golekke ndangan dipek dhewe. Gemang aku wis nang kapok aku karo kono. Sliyane bae. Oh alah Pak Pardi meneng-meneng ki ya meneng ta. Iya. Mas juga. Aja sik. Nek Mas Juang ki engko komentar ning YouTube elek banget engko. Pun kula manut sing penting ampun Pak Pardi. Loh, larangan adalah perintah. Penolakan adalah permintaan. Mbok liyane to. Mas Semplok ki apik lho suarane. Aja mesake kaya lagi saka Jakarta. Lah nggih pun bar pijet to Mas Semplok. Ora bar pijet. Lah. Ora tegel kok. Iya. Heeh. Aja. Mbangane aku telepon 911. Lah ngapa wong gur duet kok lak ya ora apa-apa. Wis tau nek Mas Luki nembang duit wis tau diurak penonton biyen ning awen. Iya. Pun ampun Pak Pardi sing penting Mas Oki nggih purun. Aku ki pengarep lho. Kaya dene Nalendra. Nalendra menika menang murba ning kula moh dipurba. Aduh. Wah, Duryudana iku. Duryudana. Ditinggal demenan Banowati. Ora. Duryudana pasurang rabi. Wah, iya. Ora Banowati iki, Reng. Lah apa? Kalika. Wah. Kalika. Gelem ora gelem karo Pak Pardi. Ya. Pak Pardi. Iya. Sejak kapan kau jadi Jaya Endra, Pak Pardi? Ya, ayo Pak Pardi mbangane. Ayo to nglegani aku to mbangane. Mbok Mas Galih. Etrek. Galih Guthi. Oh Mas Galih Guthi. Oh iya. Kurang tahu kae. Oh nek iki suarane apik, Ren. Nah, dalang kok. Dalang. Iya. Oke ya.
Nggih. Niki kan napa kula? Ken anu duduh napa kan. Ken Kula wedi niki. wedi kalih sinten? Anu, wedi nek anu. Wedi nek diru ki ya. Nggih. Ora. Nggih, mboten. Sehat Mas Galih. Alhamdulillah. Nggih. Wah. Kondur. Dangu mboten kepanggih. Injis. Ceplike anyar. Iya. Kirang gedhe niku. Iya. Iya. Kayak arep dadi penggantine Kimpul kayak cacat. Nyambut catetane, Mbak. Oh iya. Ayo hemat waktu ora ngecacah waktu. Iya. Janjane kuwi udu ta Reng? Ambuh. Iya. Yo. Mangga, ayo wis gak dibukani kendang wae aja, Mas Mojo. Monggo. Marep rono. Wis dadi anteping kalbu. Tak belani jiwa raga tulus sing ati. Yo aku sabar. Aku wis nunggu. Tahun lawase ora ketemu. Zamane semono runtang runtung anane ra ono liya. Ora
Swarane-swaranipun lir ombake samudra. Hop. Niki kula dudu sing ten ngarep wau lho niki iki. Napane? Mungkin terus kula budalan lho engko terus. Lho, sampean dadi ampyake. Oh. Sampun nggih, pareng nggih. Nggih, Mas Galih. Matur nuwun. Ya. Mas Galih, Galih asem. Wah. Kok Galih asem ora. Iya. Mendul lenggase. Iya. Jan. Ki matur nuwun pokoke Reng. Iya, piye? Keluarga besar warga perumahan CGI. Iya. Ki syukurane gedhe. Wah lah iya. Disengguyung karo para piyai-piyai gong. Heeh, Pak Dani isih nglenggahi. Heeh. Iya ta? Warga masyarakat isih semene kae. Iya. Ya ki awake dhewe ngaturke panuwun srana atur panglipur ya gong. Sak kamat-kamat. Iya, sak isane sak mlakune. Heeh. Jer kabeh mau apa? Jer baskusi. Wah, jer baskusi wae. Wah. Nembang. Yo. Aku pengen krungu suarane anu Reng. Apa? Sapa kok apa? Oh iya. Mbak Anggi. Oh iya. Diaturi jumeneng. Wah. Apa tekan ngadeg kon mah. Iya nek arep pamer mbok men. Ngapa iki golek mripat po? Golek mripat. Ngawur iki. Ayo mbangki jeneng wis mestine pantase padha. Angrung kabeca. Selamat pagi, Mbak. Selamat pagi. Wah, jan. Piyai le resik, Reng. Oh. Apane? Langgepmu Mbak Via mau ki ora resik. Keresiken e. Bengi iki tak sawang kok ketok sumunar dhewe cahyane. Iya. Begitu tangane dicerake nggon rai kok lho aku. Ora kena mendiskriminasi lho, Gong. Anggepmu kowe kaya putih-putih dhewe ora. Balesen. Aku nek to bales sing ora lara ati. Wis. Iya. Oh. Apa ora nggawa alat? Apa ora nggawa kosmetik make upmu dhewe? Oh, berarti iki mau saka toko bangunan ya? Ngapa? Tuku dempul kuwi. Tuku dempul. Iki aku kan nonton wong gelut to. Hah? Sampean wasite. Iya. Nembang, Mbak. Iya. Napa? Kowe mau sing urung sida ke mau? 7 sasi. Oh ya. Dikeroncongke, Mbak. 7 sasi ketak gendang ketak gedut dut dudut deng. Keroncong protol. Iya. Keroncong ora nganggo protol. Oh iya, nek keroncong protol kuwi lagune Bondan Prakoso. Aku. Yo. Yo pitung. Mangga, Mbak. Katur su mangga. 7 sasi lawase nggonku ngenteni. Mong siramu wong bagus kang dadi ati. Rena wengi mong tansah tak impi-impi. Jroning ati kangenku setengah mati. Jenang kula yen masih aja lali. Elingan mari kala jaman semono. Sliramu Rambut janji aku setia.
makasih ya Mbak Anggi ya. Sama-sama. Iya. Ah Janis. Iki bapak arep kasembatan kok mulai bangun ngayangan. Heeh. Sing prayitno ngati-ati. Biasane Semar nek bangun ngayangan ki sok akeh godho rencanane. Heeh, Tru. Ya Tru budal ya. Ya. Selak kesuwen kok ora. Lah iya. Monggo para Pandhawa kira wis prapta ning Karang Kadempel to. Heeh. Kone awake dhewe kedlarung-dlarung awake dhewe kedlarung-dlarung ki nangis. Oh iya ya. Kone awake dhewe ngladrah le goceng malah ora prayoga Bapak, ora sida kasembatan le. Duwe kekayuan arep bangun ngayangan. Lho, mesti kasembatan wong para Pandhawa wis samapta ing gati sawego ing diri. Heeh. Mau Bagong ya wis masrahke pusaka 3 ngamarta. Waya. Iya. Ya, didelok bareng-bareng kaya apa tandange Bapak. Oh lah iya. Bangune ngati-ati, ngati-ati. Bapak mau ya wis ngendika. Ngendika piye? Pokoke wong ki nek ndek gegayuhan, mongko gegayuhan iki bakal nuwuhke kanugrahan sarta katentreman, mesti pacobane ya bakal melu. Oh lah iya. Heeh. Wis Bagong kuwi dijak. Ya. Bagong dijak. Iya. Ki arep sangu gending ora? Ora rasa kaya wis kahanane kaya ngene kok ora. Anggepe sangu gending apa ora? Ya karepe ki ya men rada ngrawit lho. Walah ngrawit apa mau sore nek wis bedol kayon rak nganggo deg-deg gling. Ha nek wis ngrawit to, Reng. Oh iya ya. Iya. La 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 la. Wis ora usah do kesuwen yo. Ayo, Reng. Loh. Reng. Lho. Kowe skizo apa, Reng? Kok ngeweh-weh ngono ki kowe ya gene iki Bagong ya mung meneng wae. Lho, Gong. Lho. Iki cah ki do kang slupan apa piye ya ki? Oh, oke, aku ngerti carane. Lulu mere barang. Oh, tak tabuhane jatilan. Ayo bendene. Ding dong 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 ding dong. Duduk nang sangkal wadong. Wah! Wah! Lho. Lah kae kok do gelut sak karepe dhewe. Lho kerak Ndara Gatotkaca karo Ndara Sencaki to kae. Lho, Gong, Reng, wah iki do ora eling kabeh iki.